Endoro Janaka wis teko. Heeh. Sampun, Mbah. Ngersakaken napa malih? Mbah Sobari. Kinten-kinten lagunipun menapa? Napa? Kembang Rawe? Cocok Kembang Rawe napa pripun? Kembang Rawe. Wiwitane drong tang drong tung. Drong tung dat trang tung dat trang tung dat trang tung tak trang tung tang tung dang tung tak geblak tung pret. Sindanku wis kejar kaya. Esuk ngamen bareng ya. Ya. Siap Kembang Rawe. Nggih, ya. Calunge Mas Gotri. Cengklungan. Yo calungane Mas Gotri. Iya, Mas. Mas Yuli.